acara apa ini nek isi acara kayak gini kok kayak wong akeh temen gawe jeneng barang acara. Oh, nganu iki Pak, dadi Desa Pamrian tahun iki kanakna acara merdi desa. Tawane nyadran panen ya kena disebutna tunggal sedekah bumi. Jadi masyarakat Pamrian digawe kelompok ya anggotanya anak sing 10, anak sing 11, kadang ya lebih. Oke, gawe selamatan sing wujude nang kono kampung. Ya ukur rampene kayak petek dipanggang, hasil bumi kayak gedang, anak jenang, ketan, terus tradisi skala luhur biyen. Sing harapane mudah-mudahan hasil bumi saka Desa Pamrian iki bisa berkah. Mudah-mudahan sing duwe kuasa lanjute ya aweh rezeki hasil sing melimpah, masyarakate diwehi keselamatan dona saka balak iki tujuane. Mudah-mudahan ya intine kamu mau dikabulna karo sing duwe kuasa. Ya, matur nuwun informasine moga-moga pada Pak. niku beto sampung ajeng nggih napa Mbak niku acara niku Mbak? Niki kula sengit niku PT KW Tali Dugis Brigi carane menika Desa Pamrian ajeng mau merdi desa nyadran panen nggih tak nggo panggang nggo slametan merdi desa Pamrian. Niku mung setunggal napa tiga Pak ora tiga. Iki harapane setelah niku ajeng pripun Mbak? Harapane nganti ke depane. Ben subur makmur besok tandurane wong Pamrian pada jinawi pada selamat kabeh. Nggih, matur nuwun Mbak. Ya. Pada nggih. Nandur nggih. Niki damel napa, Mbak? Iki gawe panjang ilang iki anu bareng wadah barang-barang ada bahan selamatan kadang kumpul engkung gitu cuma dikini sarap godong ini jenis panjang gue bahasa Indonesia nih panjang bahasa Jawa nih Jawa lagi posisi ini orang anak dari itu digubang sih masalahnya orang anak ini jenis panjang indang bukan di jalur kuning gue perlu jalur Jawa tadi contoh kan mereka ini ditutupi kayak gitu jadi gue indang orang sudah Jawa tapi ini gunanya gue wadah barang-barang saya harap gue selamatan jadi harap naluri harap gawe merdi desa yang mau sedekah bumi jenenge tayuban nyadran iso ngejar tayuban hasil panen melimpah jadi terus saja mengukar pindang nanti lebih melimpah dibandingnya iki sing wis dilakoni nah iki kena gawe run jenenge mene sanak sedulur tangga teparo bolo-bolo gue bisa urun mari sing duwe ajat terus langgaran gue gawe klasa iki klasa TP sing go payu apa latar jenenge sasak jenenge klasa latar gue sasak gue naluri zaman biyen jenenge gue ngadang tamu dadi anggere wong barang gawe wong duwe ajat gue ngetik klasa janur, rasane wong barang gawe. Kayak gue, Mas. Oke, berarti kanjeng tayuban, Mbak. Tayub artinya apa, Mbak? Tayub artinya nata masyarakat Pamrian, kabeh sing tua sing enom lanang wadon gede cilik men ditata mene guyu. Dadi gue nang kono ya ditabuhi barang manyar sewu gue
kabeh gue mau akeh nganti 1000 bisa dadi siji ditayub ditata meni kudu kaya gue. Oke, matur nuwun Mbah informasine mugi-mugi lancar selamat Mbah. Nggih, matur nuwun. Matur Mas. Ya ge Mas, yo iki ngupetik. Gue biyen kecilik baru gede kayak dia terus dilalak kebeneran. Kene sadranan gue anu nyelameti ale panen setiap 3 tahun sepisan. Iki tenggo selamatan gue gawe ingkung gue mau sing anu gue selamatan sadranan jenis syukuran nyukuri ale karo biung bumi Bapak Langit para tani ale pada nandur. Nah kesimpulan nih besok iki nyong duwe arep-arepan mene bumi pamberian hasilnya limpah masyarakat guyub rukun adem ayem tentrem nganti pada seluwe seneng dibanding siki Mas. Sewu niku damel napa Mbah? Iki damel sonduk panggang niki terus ajeng medhi desa. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Nggih, sedekah bumi, nggih. Niku diwontenaken pinten taun sepindah, Mbah? 3 tahun sepindah. Nah, niki ngururi budaya Jawi, tinggalan nenek moyang. Oh, ngaten. Harapane napa Mbah mangke setelah niki damel acara niki? Niki wonten hiburane Mbah Ngencing. Wonten. Hiburannya napa Mbah? Tari tayub. Oh, tayub niku artine napa Mbah? Ditata main guyub. Oh, nggih. Ditata main guyub. Nggih pun matur nuwun Mbah. Nggih sami-sami nggih. Nggih guyub rukun lancar. Amin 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 ya Allah amin. Nggih, sami-sami.
Jadi kupat ki filosofine wong Jawa mbiyen ki artine ngaku lepat. Jadi wong tani pada nggarap ladang kok rusak alam nanggon utare dadi ya wujude ya ngaku lepat maring alam maring sing kuasa bahwa hasil pertanian walaupun agak sedikit mandan merusak alam yang penting intinya demi kesejahteraan masyarakat desa Pamrian keluarga kalau anak sedulur jadi nek wis ngakoni lepat semoga sing kuasa katurah. Niki damel napa Bu niki? Niki damel ketan, Mas. Niki anu acarane tose anu ajeng tayuban. Ajeng sedekah bumi. Nggih, niki tose ajeng nggih sajen-sajen napa pripun niki lah. Nggih. Harapannya napa Mbak setelah di desa Bu? Harapane nggih kajenge hasil bumine niku subur-subur sae nanem-nanem kajenge aos seperti dadi panen kapulaga nggih kajenge kathah ngoten. Tapi segalane sing hasil bumi niku nggih mugi-mugi enting saged dadi wae ngoten. Nggih. Amin, matur nuwun Bu. Nggih, lancar selamat nyampe tujuannya. Nggih, amin. Butuh
Ya iki KBB sedulur sedenge ya ngapunten ya karena yang grandeng wong nom dhewek nyata ngomong pada tujuane yang pada iki karena gampangane arep naluri adat tradisi pamrian arep ngerti biasa dina esuk Rebo yo. Iya, dina Rebo. Yang pada jenenge jagi pada nyambut gawe beduli ayam kan panggang. Nah tujuannya kamane anu netepi kamane adat desa pamrian. Betul. Moga-moga kula sami nyong pada kalian nyong pada nyambut gawe minuwun karo Sri Kuasa kamane tetanem ndang werdi dadi keranten ajeng krana arep di slameti. Amin. Nyong pada ya pada minuwun karo Sri Kuasa aja nganti ninggal adat naluri adat desa pamrian ngono kuwi yo. Iya dadi bener banget. Iya. Semoga sukses lancar selamat. Bener yang pada sukses lancar selamat aja nanti anak alangan apa-apa tekane rampung lah malam Kamis. Alhamdulillahirabbil alamin. Para sederek kabeh keluarga iki ale kerja mergane arep nggo selamatan tayuban. Nggih. Besok tayuban kowe ngurui karo tinggalane Mbah Buyut sampeyan. Tayuban kowe ditata meneh guyub mergane ya kanggo adat desa pamrian moga-moga aja ngasih pada kelalen besok kelanjutane sedulur. Matur nuwun.
sendiri. Ini juga ini. Itu apa namanya? Ini namanya apa ya? Umbi-umbian. Ini hasil bumi pamerian ini. Ini ada apa ini namanya? Panas, ganyong, uwi, pisang jambe, monrol. Besok digunakan untuk apa ini? Ini besok digunakan untuk sesaji naluri adat Desa Pamerian, karena ini apa ya, suatu barang yang bukan langka. Ini memang asli hasil bumi Pamerian. Bumi Pamerian menghasilkan ini. Permisi Mbak, ini dengan siapa ya? Kurniawati. Ini Mbak Nining Amborowati. Ini tadi ada acara, ada panggang, ada tetan jenang dan lain sebagainya, banyak sekali. Untuk apa ya? Ini untuk persiapan acara sedekah bumi desa kami, Desa Pamerian, yang diselenggarakan setiap 3 tahun sekali. Ini besok kita susun rapi di ancak. Ini ada isinya seperti panggang ayam, jenang, ketan, telur, dan masih banyak yang lainnya. Harapannya setelah Merti Desa itu apa? Harapan kami menjadi desa yang guyup rukun, subur makmur, plus sinawi, lulus ing pinandur. Terima kasih Mbak. Ya, sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukurillah, ala haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Sagunging para pepunden sepuh, pini sepuh, ingkang hangung mastuti adumateng pepoyan ingkang taman ingkang pantes pinundi. Panjenenganipun para pangemban-pangembating praja, para satriyaning negari, aminangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pamriyan, Bapak Sekdes dalasan para perangkat desanipun ingkang boten waget kala piji asma karibipun. Panjenengan lembaga setunggal ingkang kawula hormati, Bupati Purworejo ingkang dipun slirani kalian panjenenganipun Kepala Dinas Dispermardes Bapak Laksanasati ingkang kawula hormati, Dandim Purworejo, Kapolres Purworejo ingkang kawula hormati, DPR Provinsi nuninjih Bapak Kelik Idris, DPRD Kabupaten Purworejo ingkang kawula hormati, panjenenganipun Bapak saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan ingkang kawula hormati, Bapak Camat Pituruh nuninjih Bapak Dr. Randes Hartono MM ingkang saduhda dikinebekten, Kapolsek Pituruh dan Ramil Pituruh, Kepala Desa Palanggedang, Polosoro Kecamatan Pituruh, warga masyarakat Kemranggen, warga masyarakat Gunung Condong, ingkang sedaya boten waget kala piji asma karibipun, setunggal boga setunggal ugi ingkang kawula hormati. Amaradopo awit saking keparengipun Bapak Lurah lan ugi sedaya ingkang hamengkugati, kawula ingkang piniji minangka jejering pambiwara nderek ngaturaken urut rantamaning tata adicara ingkang sampun rinakit rinancang dening para kulawangsa
tartamtu badhe kaeneraken wonten ngarsa jengandika sedaya. Hewantene adicara ingkang kaping sepindhah samangke adicara pambuka ingkang badhe kalajengaken adicara ingkang angka kalih noninji nglaras Sekar Indonesia Raya kalajengaken kirap ambeng ingkang angka sekawan sakmangke atur pambagya Iwana utawi atur pambagya harja saking panjenenganipun Bapak Lurah Pamerian ingkang badhe kalajengaken kaliyan sabda wacana ingkang sepisan sakmangke sabda wacana saking panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Pituruh ingkang badhe dipun lajengaken kaliyan sabda wacana panjenenganipun Ibu Bupati Purworejo. Wondene adicara ingkang angka 6 samangke kenduri agung kalajengaken adicara panglipur. Mekaten Bapak saha Ibu ingkang sadudhatken bekten lampahing tata adicara ingkang badhe lumampah wonten ing pahargyan prasaja enjang siang punika kagem hangawiti hangeti wedalipun ugi ingkang sampun sawetawis siang. Sumangga adicara wonten ing enjang siang punika kabikak kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara wonten ing pahargyan punika saged kaparingan rahayu widodо boten manggih alangan lan boten wonten rintangan setunggal punapa ngantos paripurnaning gati sakmangke. Kalajengaken nglaras Sekar Indonesia Raya kagem sedaya para tamu, para lenggah lan ugi para wiyaga katuran supados jumeneng sawetawis. Dumateng operator dipun siapaken nglaras Sekar Indonesia Raya. Dumateng ingkang ngayahi gati katuran supados. Mas operator siap, monggo. Para yoga nyuwun pangapunten niki wekas Bapak Lurah Kaduran Jumeneng. Para tamu, para lenggah, katuran lenggah, anggelenggai papan palenggahan ingkang sampun kasediaaken malih. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 nuninggih kirap ambeng ujug wilujengan dumateng panjenenganipun ingkang kapiji supados kirap ambeng monggo katuran siyaga ing gati.
Gedhengipun Manyar Sosro, Pak. Binarung swaraning pradonga hangrangin hababar ungling gendhing Manyar Sosro yen to Cinandra saking katebian lamat pasuryani panjenenganipun hanenggih ingkang minangka songsong ing agung wonten ing telatah pamrian hadi ningrat nuninggih Bapa Lurah Budi Susilo Dalasan Garwa. Ingkang kairing kalian para manggalaning yuda, para dwija lan para sentana. Alon-alonan tindaknya lumaksana Bapa Lurah Dalasan Garwa tumuju wonten ing sasana piniji. Bapa Lurah kinapit para bergot pendherekaken lampahing pamengku adat minangka cucu ing lampah. Sakwingking panjenenganipun Bapa Lurah menika wonten wujuding ambeng walimahan ingkang mujudaken raos syukur dumateng Gusti ingkang murba ing dumadi sedaya warga masyarakat pamrian sami guyub rukun handamel setunggaling walimahan. Para manggala hambeta satunggaling ambeng ingkang awujud walimahan punika badhe kabeta wonten ing sasana piniji minangka pratandha bilih sedaya warga masyarakat Karanggedhang pamrian. Awujudaken raos syukur dumateng Gusti ingkang murba ing dumadi. Wujuding walimahan samenika sampun kaasta kalian panjenenganipun para manggala satemah abade dipun hamiwiti panjenenganipun pamengku adat wonten ing dusun pamrian Hadiningrat supados ngikraraken wujuding walimahan dumateng panjenenganipun Bapa Triyono minangka pamengku adat Desa Pamrian wedal sasana katur panjenenganipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu pini sepuh utawi sasepuh sepuh nemboten kawula sebab satunggal napa satunggalipun Bapak aparat desa utawi aparat negara ingkang kita hormati sadaya tamu undangan saking Palanggedhang inggih kawula hormati ing kawula detik sakmenika kautus kalian Bapak Lurah Budi Susilo menika kapuripun badheken ngelimpasaken wilujengan lan ajatipun sadaya masyarakat ing dusun Pamrian. Dening sedaya masyarakat dusun Pamrian ing siang menika ngawontenaken wilujengan ambeng lan uga rampenipun ingkang badhe pun ajat lan niatipun nyadran panen kalian
sedekah bumi dipun kanteni ingkang naluri adat kawit jaman rumiyin kawit nenek moyangipun kawula nek nyadran panen kalian sedekah bumi menika dipun tanggapaken tari tayub naluri saking jaman rumiyin kanthi kula uri-uri ngantos dugi sapriki mugi-mugi sadaya masyarakat sak aparatipun desa pamrian dipun paringana wilujeng ayem tentrem ampun wonten alangan satunggal ingkang menapa nggih anggen menika sedaya masyarakat pamrian utawi bapak aparat desa pamrian ing dinten menika medalaken syukuran maujud sekul suci ulam sari kanthi mbekteni Kanjeng Gusti Rasulullah sadarwa sak putra ingkang dimumulaini leluhur awit Nabi Adam senggol sapriki awit jaman riyin ngantos dugi sapriki dipun uri-uri kantran ngriki adat Jawi. Mugi-mugi anggenipun sedaya masyarakat lan perangkatipun pamrian menika dipun paringana waras sehat seger kewarisan anggenipun arika nggonipun ngawula masyarakat menika sageda manut mugi-mugi bapak aparat sageda mulih dhateng masyarakat mulih menika mulih sedaya ingkang dipun ingkang sejarah akan dateng masyarakat desa pamrian. Mugi-mugi sedaya masyarakat pamrian seperangkatipun pamrian anggenipun medalaken asil bumi pamrian sageda tulus werdi dadi aos mentoros aman ampun wonten alangan satunggal ingkang menapa nggih. Sedaya masyarakat pamrian anggenipun titip sagala asil bumi menika wonten ing lumahing bumi sakuruping langit desa pamrian nggih paringana aman werdi dadi sak bumine tego kuku ayem tentrem kersane ngalah nggih. Ya menika ingkang sadaya ambeng menika Gelih pitu menika nyerapi dinten 7 rangkep 5 sasi 12 taun 8 windu 3 ingkang neksenana ajatipun ing sedaya masyarakat utawi perangkat pamrian ing dinten menika ngawontenaken syukuran menika ingkang naminipun nyadran panen kalian sedekah bumi nggih. Lah niku ngawontenaken sekul bujune niku enten ndoge niku ingkang nyaosi dahar menika leluhur ingkang dipun pepundi menika sedaya bapak perangkat pamrian anggenipun leluhur Mbah Boyot Pajang menika dipun pundi lan dipun uri-uri dhateng perangkat masyarakat pamrian menika anggenipun ngiling-ilingi lan ngayomi sedaya masyarakat pamrian seperangkatipun pamrian dipun paringana wilujeng lancar langgeng dipun paringana rejeki ingkang berkah lan ingkang barokah. Mugi-mugi sedaya masyarakat pamrian seperangkatipun pamrian anggenipun momongi putra wayah menika nggih dipun paringana sadar paringana welas asih rakyatipun nggih dipun atur gending manut mugi-mugi pak perangkatipun gang mulai dateng rakyat nggih. Lah niku pengganipun desa pamrian ngauri-uri danyang lan utawi luhur danyang ingkang mengku dusun pamrian nomor sepindah Mbah Kiai Masjid Sawangan wonten ing Singarante Mbah Pager Sengara wonten ing Wadas Malang Mbah Antu Guru wonten ing Kemesu Mbah Bambang Sinangir wonten Sibamban Mbah Wangsa Negara wonten Sigetas Mbah Rangsa Baya wonten Sibondot Mbah Gendong Rukmin wonten Sipering Mbah Nyai Sili wonten Sipondok. Lah danang ingkang dipun uri-uri ingkang kawula ucap lembeh anggenipun ngayam-ngayangi lan ngayomi sedaya masyarakat pamrian mugi dipun paringana ayem tentrem tego kuku dipun paringana waras sehat dipun paringana rejeki sing berkah sing murah. Lah danyang lan luhur ingkang dipun uriri
ing dusun pamrian luhur ingkang dinten Kak Pengker dipun tuwini ingkang Bapak perangkat pamrian kawula mboten apal mboten saged ngucap satunggal-tunggaling luhur inggih namung luhur saking jaler luhur saking setri luhur ingkang gebrisian luhur ingkang boten gebrisian luhur wonten lebeting wangun luhur wonten sajawining wangun nggih mugi-mugi anggenipun ngayang-ayangi lan ngayomi putra wayah tasih wonten ing alam donya inggih dipun paringana waras sehat dipun paringana rejeki ingkang berkah lan ingkang murah mugi-mugi sadaya tamu undangan Bapak aparat desa saking sakiwenek watengening desa Pamrian inggih nderek neseni ing sak dinten menika perangkat lan masyarakat Pamrian ngawontenaken wilujengan inggih sakmonten ugi tamu undangan sebabak perangkat utawi bapak aparat desa aparat negara mugi-mugi sageda ngrencangana minuwun kalian ingkang maha kuwaos mugi-mugi sadaya masyarakat Pamrian lan perangkat Pamrian anggenipun gesang wonten ing alam donya dipun paringana waras sehat seger kewarasan kewarisan dipun paringana rejeki ingkang berkah lan ingkang murah ingkang halal mugi-mugi tamu undangan saking sakiwatengening desa Pamrian anggenipun derek neseni nggih mugi-mugi dipun paringana waras sehat lancar langgeng anggenipun ndongaaken sedaya masyarakat nggih sageda nggih mugi-mugi sedaya tamu undangan nggih sakmonten ugi anggenipun mangkin sampun bubar saking mriki tujuan wonten ing kiambak-kiambak dipun paringana lancar langgeng ampun wonten alangan roda robeda satunggal ingkang menapa nggih inggih mugi nggih dipun paringana rejeki sing berkah sing murah niku nggih saking perangkat lan masyarakat saking tepis lirengipun desa Pamrian nggih anggenipun saderekan menika saking Gunung Condong saking Gunung Kemranggen Gunung Purba ngendi Karanggedang Wanasida nggih sageda guyub rukun manunggal dados satunggal anggenipun saderekan nggih kawula menika anggenipun matur menika mboten saged ingkang kuatah ingkang sae lan ingkang tirik-tirik menika nggih nyuwun pangapuntene dhateng leluhur ingkang kawula utawi Mbah Danyang ingkang kawula nggih nyuwun pangapuntene saageng-agengipun nggih semrambahe dhateng sadaya masyarakat ingkang sak kiwatengene gor ngriki ingkang sak lebeting gor ngriki nggih nyuwun pangapunten saageng-agengipun anggen kawula matur nggih anggen niki kawula menika ngrencangi donga kalian Bapak Kiai Adul Saipul menika mangke Pak Adul Saipul niku nerasaken donga slamet kawula menika kajenge Pak Adul Saipul menika boten kaboten niki kula ngrencangi donga junjung sadaya ingkang masyarakat umat wonten ing mriki ingkang kersa amin kaping gangsal nggih bismillahirrahmanirrahim alama sekinasyanana derajat saka wetan sira junjung sira nulunga alama sekinasyanana derajat saka lor sira junjung sira nulunga alama sekinasyanana derajat saka lor sira nulunga sira junjunga alama sekinasyanana derajat saka kidul sira nulunga sira junjunga alama sekinasyanana derajat saka para nabi para wali sing awe urip maring sidabang bayi umating nabi wa ngalahin wa ngahirin wassalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sumangga dhateng donga selamat ampun paringan wekdal Pemekaten lampahing ikrar walimahan ingkang sampun dipun slirani kalian panjenenganipun Bapak Sutrisno dumateng panjenenganipun katuraken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kalajengaken adicara donga kasuwun panjenenganipun Bapak Kiai Saifuddin dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Saifuddin wedal sasana katur panjenenganipun
libtighai mardatillah ila mirati nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ibadil kiram ajmain syawlillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala habibina syafi'ina wa dhurina wa maulana Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ni'amahu wa ikum mazidan banalakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqabbaluna biha jami'al hajat tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tubilugana biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina ziyadatan fil ilmina barakatan fi rizqina taubatan qabla al maut wa rahmatan min al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna taqina imama. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa anginna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa jammilna bit taqwa wa akrimna bis salamati wal afiyah. Wallahu khairul rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pegatan alampaing adicara donga walimahan dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Saifuddin katuraken agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewetene adicara saklajengipun nun inggih atur pambagya yuwana sakmangke badhe dipun sederani panjenenganipun Bapak Lurah Pamrian ananging saderengipun sumangga kala nyuwun gending lirilir Pak Yogo. Para manggala ingkang sampun samekta ingkati katuran supados nyisihke ambengipun dipun asta teng pundi menika monggo sakmenika nyuwun gending ilir-ilir rumiyin saderengipun adicara pambagya harja. Setunggaling walimahan ingkang sampun dipun wontenaken kalian sedaya warga masyarakat Pamrian ingkang tentu kemawon panjenenganipun Bapak Lurah dalasan Purwarga tansah nyuwun dumateng Gusti ingkang murba ing dumadi mugi tansah kaparingan rahayu widodone ing sambi kala. Ewadene adat sedekah bumi wonten ing tlatah Pamrian menika sampun dipun wontenaken wiwit 1858 ingkang nalika semanten ingkang dados song-songing agung wonten ing tlatah Pamrian inggih Eyang Tirta Wirana ingkang nyepeng panguwaos wiwit taun 1958 dumugi 1818. Kalajengaken Eyang Tirta Sentika piyambakipun ngasta panguwaos wiwit taun 1818 ngantos dumugi 1819.
9. Kalajengaken wonten Eyang Martareja ingkang nyepeng pangwaos nalika semanten wiwit taun 1809 ngantos dumugi 1923. Kalajengaken Eyang Mangun Diwirya 1923 ngantos dumugi 1926. Kalajengaken Eyang Sosro Diwirya ingkang ngasta pangwaos wiwit taun 1926 ngantos dumugi 1929. Eyang Wana Taruna ngasta pangwaos wonten ing tlatah Pamrian wiwit taun 1929 dumugi 1973. Kalajengaken Eyang Mangku Mikarta wiwit taun 1970 sekawan ngantos dumugi 1987. Ewadene Eyang Sugiyanto nyepeng pangwaos wonten ing tlatah Pamrian Hadiningrat wiwit taun 1987 ngantos dumugi 1997. Kalajengaken panjenenganipun Eyang Pondok Haryanto ingkang ngasta pangwaos wiwit taun 1997 ngantos dumugi taun 2000. Kalajengaken Eyang Sutarman ingkang ngasta pangwaos wonten ing tlatah Pamrian nunjih taun 2000 sekawan ngantos dumugi 2011. Kalajengaken nunjih Bapa Budi Susilo ingkang wonten ing wedal sakmenika piyambakipun tasih ngasta pangwaos utawi minangka songsonging agung wonten ing tlatah Pamrian wiwit taun 2011 ngantos dumugi sakmenika. Mekaten panjenenganipun para tamu, para lenggah, rentetan utawi rantamaning pepanjenenganipun para eyang ingkang sampun nyepeng pangwaos wonten ing tlatah Pamrian. Kalajengaken para manggala yuda ingkang sampun kapiji supados nglajengaken pedamelanipun. Sumangga. Nunjih para lenggah, para tamu kakung miwah putri kang sadudat kinabekten sampun dumugi titi mangsa panjenenganipun Bapak Lurah Raden Mas Budi Susilo ngaturaken atur pambagya iwana kagem para tamu, para lenggah samudayanipun dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Wedal Sasana katur panjenenganipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan, karahayon, saha katentreman, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya
Dalasan kula waradin sagunging dumadi. Kula miwiti matur kanthi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya kawula dasih warga Desa Pamriyan ingkang sampun manunggal ing cipta, ing karsa lan ing rasa saiyek saeka praya ngawontenaken wilujengan nyadran panen sedekah bumi 2000 selangkung. Mugi-mugi wujud wilujengan lan sedekahan menika pikantuk piwales ingkang matikel-tikel saking Gusti ingkang Maha Asih. Amin. Nuwun. Para pepunden sepuh, pini sepuh, saha aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang kinabekten saha sinunuyudan dening bebrayan ingkang satuhu kula pundi. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wayuning ilahi minangka panuntun manembahing kiblat ingkang tansah kula dhereki lan kula wantu-wantu barokah pandonganipun. Winantu ing sagunging pakurmatan Bupati Purworejo Ibu Hajah Yuliastuti SH ingkang dinten punika dipun wakili panjenenganipun Bapak Laksana Sakti. Baturan jumeneng Pak, ngaturaken sugeng rawuh. Kepala Dinas DP3 APMD Din Permades Kabupaten Purworejo. Bapak Komandan Kodim 0708 ingkang dipun wakili panjenenganipun Bapak Kasdim. Baturan jumeneng. Bapak Kepala Dinas Pendidikan lan Kebudayaan Kabupaten Purworejo. Menika Mas Yudi Agung Prihatno. Sugeng rawuh Pak Yudi. Baturan sampun dhuwur banget iki tapi tasih baturan. Administrator KPH Kedu Selatan niki sing ngemengku sedaya Banjar Alas perhutani ing Kedu Selatan panjenenganipun Bapak Andang. Wau kakung sedaya niki sing ingkang putri anggota DPRD Kabupaten Purworejo fraksi Gerindra. Panjenenganipun Ibu Endang Tafib Handayani. Salajengipun panjenenganipun ingkang sampun rawuh saderengipun kirang langkung 2 tahun kepengker anggota DPRD Provinsi saking Partai Demokrat ingkang sampun janji mangke badhe ndandani gedung niki. Sanes janji, SK-ne sampun medhak.
Panjenenganipun Bapak Kholik Idris. Songsonge agung kawula dasih wonten ing Kecamatan Pituruh. Menika kesempatan ingkang pungkasan minangka Camat Pituruh rawuh wonten ing adicara nyadran panen sedekah bumi ing pamryan amargi panjenenganipun sampun badhe purna tugas. Panjenenganipun Raden Hartono, Camat Pituruh. Bapak Kapolsek Pituruh amargi tasih wonten jejibahan wonten Polres Purworejo. Dipun wakilaken Pak Ndan lali kula jenenge nyuwun sewu. Pak Propam niki saderengipun. Pak dan Ramil Kecamatan Pituruh ugi ingkang wonten jejibahan wonten Kodim. Mboten usah kuwatir negarane aman. Niki ming rapat mboten saged rawuh. Dipun sule sarane panjenengan Bapak Kemtuk. Lah niki setunggal saking Kepala Puskesmas Pituruh. Pak Dokter sing rajin tenan iki. Dereng dangu tapi pun bolak-balik tindak munggah teng pamryan. Sugeng rawuh Dokter Andam. Matur nuwun. Ugi winantu sagunging pakurmatan lurah. Bala lurah nanging mboten duwe rakyat, mboten duwe pamong. Entengan rawuh wonten swasana menapa kemawon. Ki Lurah Off-road, sesepuh off-road Indonesia. Mas Harjanto saha keluarga. Salajengipun panjenenganipun kanca senior kula songsonge agung kawula dasih saking Gunung Condong lan sedaya kawula dasih saking Gunung Condong. Sugeng rawuh. Bapak Lurah Karanggedang lan sedaya perangkatipun sugeng rawuh. Bapak Kepala Desa Kemranggen sakwadya bala perangkat lan sedaya kawula dasih sugeng rawuh. Bapak Kepala Desa Wonosida lan sedaya perangkatipun lan BPD sugeng rawuh. Lan sedaya para rawuh ingkang kula mboten saged nyebat asma karim setunggal mbaka setunggalipun. Saksampunipun panjenengan lan kula sedaya pinanggih kanthi wilujeng. Sumangga sesarengan kita tansah munjukaken raos syukur kita dumateng Gusti ingkang amurba amasesa Allah Subhanahu wa taala. Karana rahmat ingkang sampun kapatadhakaken dumateng panjenengan saya dalasan kula satemah saged ambabar raos tentrem lahir tuwin batin. Katitik ing siang menika kita sesarengan saged nyawiji kanthi wilujeng tanpa pambeng. Sholawat tansah kondur dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang titil lampahipun dados panutan kita sedaya ingkang kita antu-antu syafaatipun fid dunya wal akhirah. Amin.
ingkang sepisan ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh karana atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun nglonggaraken wedal nyisihaken wanci sinaosa wonten swasana menapa kemawon angrawuhi punapa ingkang dados serat sedahan punapa ijeman kula lan sedaya masyarakat desa Pamriyan. Denewa sing gati kula lan sedaya kawula dasih desa Pamriyan ing dinten punika ngawontenaken naluri adat awujud nyadran panen lan sedekah bumi. Kula sedaya nglenggana bilih sedaya daya upaya karya sedaya kawula dasih menika pikantuk wohing amargi saking piwelasipun Gusti ingkang Maha Agung. Prawana ing wilujengan punika minangka wujud syukur saking sedaya punapa ingkang dipun parengaken wonten ing bumi Pamriyan. Ingkang angka kalih adicara sedekah bumi boten sanes. Dereki menapa ingkang dados naluri para leluhur ingkang sampun buka sembung sengganine wonten ing Banjar Pekarangan Padukuhan Pamrihan mriki. Kawiwitan kanthi besik makom tilik luhur. Ingkang saklajengipun wonten wilujengan awujud ambeng punika ingkang pupotipun sak mangkeh wonten adicara palipuran. Pramila para rawuh sedaya saestu kaaturan lenggah kanthi mardikaning penggalih ngantos paripurna. Minangka tutuping atur kula badhe nyekar. Walang kekek menclok neng kloso mabur maneh menclok ning gendeng aja ngenyek yu Mas karo wong desa yen dadi siji jok dianggep enteng dahar kupat duwe santen menawi lepat nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqdamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.